Bayangno lur, sampeyan wis macak ganteng ya to, wis macak wayu, sewante rope puluhan yuta. Ladalah ujuk-ujuk langite peteng, terus mak bres udan daweres teka tanpa kandha. Susah to? Mangkane wong Jawa duwe jurus rahasia sing rada nyeleneh. Ora nganggo teknologi modern, nanging nganggo CD utawa celana dalam. Kok iso? Apa hubungane CD karo mendung? Yuk dibahas tuntas. Dadi ngene lur, ning masyarakat Jawa kuwi utamane lek arep duwe gawe mantenan, udan kuwi dadi musuh nomor 1. Sakliyane gandeng pawang udan sing komat-kamit, ana sak ritual eneh sing wis turun temurun, yaiku nguncalne sidi ning dhuwur gendeng. Aturane ora sembarangan, sing diuncalne kudu sidine manten wedok. Sarate eneh ya kudu sidi sing wis dienggo. Dadi uduk sidi sing anyar kinis-kinis saka toko lho ya.